Suraka terus medun sangka jarane ngadhep datang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Gusti Rasul, ahbirni, kula atur nyritani panjenengan ing kula, man iku sapa to sajane ilauka utawi pangeran panjenengan. Hai sukana ing dalem sikirane ana lau keduwene pangeran apa kudratun kekuasaan. Gusti Kanjeng Nabi jenengan critane kula pangeran panjenengan niku sinten nggih kok duwe kekuatan sing kados ngeten iki, sing duwe kekuasaan kados ngeten iki, mislu hadi kados ngeten iki lho, iso ngamblesne bumi, iso ngemblesne neh ngoten, dimblesne balekne ngoten. Amin dhabin utawa pangeran panjenengan niku sangka emas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa la hadratin malifatal kitab syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita niat ngaji nglajengaken ngaos kita halaman 160 Al hadisus sadisa asyara 160. Bismillahirrahmanirrahim dilajengaken. Bismillahirrahmanirrahim halaman 124. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala Ibnu Abbas jelasne as-somadu utawi sing dimaksud as-somad maknane as-somad iku alladzi perkara la jaufa kang ora bolong. Niki marane betuntung nglentung ora bolong. Kaduwene alladzi walaya kululan ora ma'em sapa alladzi walaya serbulan ora ma'em sapa alladzi. Sing dimaksud as-somad niku sesuatu sing boten wonten bolongi, ora bolong, ora ngobos, ora ngowos, boten bolong, boten ngobos, boten bocor. Niki Gusti Allah. Walaya kululan boten dahar, walaya serbulan boten minum. Walau kana lamun ana sapa Allah iku walau kana lamun ana sapa Gusti Allah iku mujawafan kok ngobos bolong bocor ngoten. Nek dipane lamun Gusti Allah niku sesuatu sing bocor lah taja mongko yakti sapa Allah ila syai'in maring suwiji-wiji ngoten. Barang-barang bocor lah butuh kumpa to. Barang bocor butuh kumpa, butuh angin ben gak bocor, butuh tambal ban ben gak bocor ngoten. Tapi Gusti Allah mboten bocor, mboten bolong, mboten ngobos. Kok dipare lamun Gusti Allah niki ngobos, maka Gusti Allah mesti butuh terhadap sesuatu ben gak ndadekne ngobos ngoten lho. Wa wa hale utahe Gusti Allah iku layat taju mboten butuh sapa Gusti Allah ila syai'in. Lah Gusti Allah niku mboten butuh terhadap sesuatu, mboten butuh. Nek Gusti Allah dahar berarti lah butuh panganan. Nek Gusti Allah niki ngombe berarti lah butuh inuman. Ngoten. Lah Gusti Allah niku mboten butuh napa-napa, sehingga Gusti Allah niki nggih mboten bolong, nggih mboten dahar, nggih mboten ngombe. Sehingga Gusti Allah mboten butuh sinten-sinten, justru sinten-sinten sakliyane Gusti Allah niku butuh datang Gusti Allah. Bal kulul khalaik bali utawi saben-saben makhluk iku muhtajuna padha butuh sapa makhluk ilahi maring Gusti Allah ngoten. Jadi as-somad niku mboten tergantung kepada siapa-siapa. Niku as-somad. Jadi mboten butuh sapa-sapa, ora butuh napa-napa. Wa yuqalu lan den dawake apa as-somadu as-somad. Didhawuhne malih maknane as-somad iku as-somad wa yuqalu lan dawake apa as-somadu somad ailam yalid tegese orang lahirake sapa Gusti Allah walam yulat lan ora dilahirake sapa Allah. Gusti Allah ya ora dilahirke ya orang lahirke.
Lahir dari siapa, melahirkan siapa, mboten. Gusti Allah mboten ngoten. Niki ngilmu tauhid penting kula panjenengan bangun. Lah iya, malah paham malah. Lah nek bocor lah butuh. Pokoke sesuatu sing dadekne Gusti Allah butuh niku berarti duduk Gusti Allah. Ngoten. Duduk Gusti Allah. Wa yuqaulu lan den dawake apa lam yalid. Didhawuhne manane lam yalid ai laisa tegese ora ana. Lau ketene Gusti Allah sapa waladun anak fayarisu mongko maris bakal maris sapa Gusti Allah mulkau ing kratone Allah. Lam yalid niki maksude Gusti Allah niki mboten gadah anak. Kok sampai Gusti Allah gadah anak berarti nanti anake Gusti Allah akan maris kekuasaane. Ngoten lho. Akan maris kekuasaane Gusti Allah, akan maris bandane Gusti Allah. Sehingga Gusti Allah mboten gadah anak. Walam yulalan ora diputrane sapa Gusti Allah. Iku laisa ora ana sapa Gusti Allah. Lau kedune iku laisa ora ana, iku lau kedune Gusti Allah sapa walidun wong tuwa. Fayarisu ya mongko bakal maris sapa wong tuwa anu saking Gusti, saking anak, saking Gusti Allah. Misal Gusti Allah niku diputrake, ngoten. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Utawi maknane walam yakul lahu kufuwan ahad. Iku laisa ora ana, iku lahu tetep kedune Gusti Allah apa didun lawan. Walanadun lan ora ana kang madani, wala sabiulan kang ora ana nyerupani, ora nek lawane. Lanang berarti nek lawane wedok, Cik. Lanang wedok jane cilik gede ngoten. Gusti Allah gede berarti ana lawane cilik, mboten wala didun. Gusti Allah mboten wonten lawane ngoten lho. Lan mboten wonten sing nyerupani. Nek enek gede berarti enek cilik. Enek akeh berarti enek saithik. Enek lanang berarti wedok ngoten. Lah niku mboten wonten. Gusti Allah mboten niku wala didun. Wala akadunan ora ana sapa wong suwiji-wiji iku yusakiluhu bisa nyerupani sapa akad ing Allah, dan tidak ada satupun yang mampu menyerupai Gusti Allah. Sitok enek sing mampu menyerupai Gusti Allah apapun sehingga gak kena dikento-kento. Wa fi riwayatin lan ing dalam suwiji riwayat nek crita niki penak iku Suriah niku ngeten diterangne hadise terus diceritakne niki penak Suriah. Wa fi riwayatin nek critane ngene ana nabiya satemene Gusti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam lama kharaja iku tatkalane metu sapa Kanjeng Nabi ilal Madinati maring Madinah. Ketika Kanjeng Nabi badhe medal wonten ing Madinah, ijtama padha kumpul sapa kufaru Makkah, wong kafire Mekah, ala babi dari nadwa ana ing atase lawange balai pertemuan. Ing atase lawange balai pertemuan. Wong kafir Mekah niku kelompok wonten ing balai pertemuan. Balai pertemuan. Jadi wis karakter wong kafir niku senengane ngruyuk ora wani ijen-ijen. Nglumpuk dadi sita mara nglumpuk dadi ngoten gak wani ijen-ijen. Niku kafir Mekah niku. Nglumpuk wis nglumpuk lagi mara. Wa ya utawi balai pertemuan mau fisikate Abi Jalin ana ing dalem gang-gangane dalane Abu Jahal. Enten enek gang nang jalane Abu Jahal niku manggonane balai pertemuan. Bareng ngoten wa qaululan ngucap sapa wong kafir Mekah. Wa qaululan ngucap sapa wong kafir Mekah. Jadi Muhammad teng Madinah wong kafir nglumpuk wonten ing balai pertemuan wonten ing daleme Abu Jahal. Wong kafir punya kesepakatan ngoten. Wong kafir padha muni ngene. Man utawi sapane wong iku yarudu iso balekake sapa man Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad ilaina maring ingsun kaya sayembara sapa wongi sing iso nggawa Muhammad nang nggonanku ngoten. Wong kafir Mekah ngoten. Sapa wongi
sing iso nggawa Muhammad nang ngarepanku ngoten. Waro aura sahu utawa iso nggawa kepalane Muhammad nang ngarepanku ngoten. Nek saya mboro ngoten. Pokoke iso nggawa Muhammad utawa kepalane Muhammad dateng ngarep aku. Maka nuti mongko maringi sapa kita ing wong mi'atana kotin ing 100 unta hamroa kang abang sudal hadaqati kang ireng matane ngoten. Niki unta sing larang. Sapa wong sing iso nggawa Muhammad nang ngarep aku, ora-orane sirahe Muhammad digawa nang aku bakal takai 100 unta sing rupane abang sing ireng mripate. Bareng ngoten faqama mongko terus ngadeg sapa rajulun wong lanang yuqalu kang diucapake lahu maring rajul sapa Suraqah bin Malik jenenge Suraqah bin Malik. Terus enek wong lanang ngadeg jenenge Suraqah bin Malik. Niki cerita familiar kula panjenengan. Jadi nek Suraqah niku siap untuk membawa Muhammad di hadapan orang kafir atau membawa kepala Muhammad datang ngajenge wong kafir. Wa qala ngucap sapa Suraqah, ana arudduhu ilaikum. Ana utawi ingsun Suraqah iku aruddu bakal balikake sapa ingsun ing Muhammad ilaikum maring sira kabeh. Aku siap membawa Muhammad nang ngarepamu kabeh. Fadominu mongko padha nyimpen terus disimpen sapa wong kafir. Wong kafir niku terus nyimpen lahu maring Suraqah hadil amwala ing kila pira-pira arta. Akhire bondo sing digawe hadiah sayembara mau disimpen karo wong kafir. Fa kharaja mongko metu sapa Suraqah khalfau ana ing burine Kanjeng Nabi. Metu sapa Suraqah ana ing burine Kanjeng Nabi. Wa adrokalan cetuk sapa Suraqah cetukan Nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panggahwanine kok mburi Kang. Panggahwanine kok mburi. Fasalla mongko terus ngunusake sapa Suraqah saifau ing pedange Suraqah liyaqtulahu supaya arep matane sapa Suraqah ing Muhammad. Komburi pedange Suraqah diunus terus disabetne arep digawe matani Kanjeng Nabi. Bareng ngoten fasukhirat mongko nuli den tundukake apa al ardu bumi li amrin nabiyyi krana perintahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bumi niku saged ditundukke kalih Kanjeng Nabi, diperintah karo Kanjeng Nabi lah kok bumi niku manut. Fa amara mongko nuli perintah sapa Kanjeng Nabi al ardo ing bumi. Fama sakathu mongko nuli ngeker sapa bumi ing Suraqah. Bareng ngoten Suraqah niku ditahan karo sing jenenge bumi. Bumi Suraqah tahanen, ditahan akhire Suraqah mancep nang kono, mancep iki ora iso mlaku, mancep nang kono. Fatasafala mongko nuli ambles apa rijlu farasihi sikile jarane Suraqah fil ardi ing dalam bumi illa rukbati maring tumeka dengkule. Jarane bumine ambles, jarane sikile jaran niku nyemplung wonten ing bumi sampai sak dengkul. Faqala mongko dawuh sapa faqala mongko matur sapa Suraqah, ya Rasulullah al-aman ngoten. Suraqah lek meneh ampun Rasul tulung ngoten. Niku karepe Suraqah ngoten, ya Rasulullah al-aman jenengan paringi aman kula Gusti Rasul, jenengan paringi aman kula Gusti Rasul, tulung Rasul ngoten. Fada mongko ndonga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fangjahu mongko nyelametake ing Suraqah sapa Allah taala Gusti Allah taala. Sebab Rasul ndonga akhire diculne karo sing jenenge bumi. Fasara mongko nuli lumaku malih sapa Suraqah saatan ing dalam waktu sak jam. Nah, wis ambles rong kapok, Pak. Rong kapok waktu sak jam nggodak neh. Suma salam mongko nuli ngunus
sapa Suraka saifau ing pedangi Suraka wa arada lan ngarepne sapa Suraka qatlau ing matani Kanjeng Nabi fatasafala mongko nuli ambles apa rijlu farasi sikile jarane Suraka fil ardi ing dalem bumi hatta akhodatu sehingga ngalap ing Suraka apa al ardu bumi ila surati maring udele jarane Suraka gak kapok wis nyemplung sak dengkul gak kapok sak jam terus nggodak malih terus karo bumi diblesne malih sampai teko udele jaran rodok jerune tambah jeru faqala mongko ngucap sapa Suraka al aman jeung Nabi tulung aman kula diparingi aman Kanjeng Nabi la afulu ora gawe sapa ingsun ba'da hada ing dalam sawise iki tingkah sayan ing suwiji-wiji tulung Kanjeng Nabi kula mboten badhe nglakoni malih Kanjeng Nabi tulung Kanjeng Nabi kapok ngoten karepe fada mongko ndonga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fangjahu mongko nyelametne malih ing Suraka sapa Allah taala Gusti Allah taala fanazala mongko nuli temurun medun sapa Suraka ang farasi saking jarane Suraka dislametke terus Suraka turun sangka jarane wa ja'alan teka sapa Suraka baina yadaina qadi Rasulillah ing dalem ngarepe untane Gusti Rasulullah terus mlaku tumeka dateng ngajenge untane Gusti Rasul wa jalasa terus lungguh sapa Suraka wa qala lan ngucap sapa Suraka ya Rasulullah ahbirni man ilahuka ngeten. Jadi niki akibat utawa sebab sangka kesabarane Gusti Rasul. Wong sing igit-igit malih ora sida igit-igit. Ngono lho. Lha nek cara awake dhewe wis ketok ambles langsung dibabat pisan selesai wis. Kapokmu kapan ngoten lho. Lah salah elek karo aku kok akhirnya tak babat pisane selesai ngoten. Tapi Rasulullah mboten. Dongakne neh, tangine terus akhirnya sampai Suraka terus medun sangka jarane ngadep datang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Gusti Rasul, ahbirni, kula atur nyritani panjenengan ing kula, man iku sapa to sajane ilauka utawi pangeran panjenengan. Hai sukana ing dalem sikirane ana lau keduwene pangeran apa kudratun kekuasaan. Gusti Kanjeng Nabi jenengan critane kula pangeran panjenengan niku sinten nggih kok duwe kekuatan sing kados ngeten niki sing duwe kekuasaan kados ngeten niki mislu hadi kados ngeten niki lho iso ngamblesne bumi iso ngemblesne neh ngoten dimblesne balekne ngoten amin dhabin utawa pangeran panjenengan niku sangka emas aming fidotin utawa pangeran panjenengan niku saking selaka ngoten. Fanakasa mongko nuli ndingkluake. Fanakasa mongko ndingkluake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasau ing sirahe Kanjeng Nabi sakitan hale meneng malian ing dalem meneng kang suwe. Niki Kanjeng Nabi panjenengan piyantun uswah hasanah ngeten iki. Kedah kula panjenengan contoh. Jadi terus Kanjeng Nabi terus duwangak walang kerik niku mboten. Terus Kanjeng Nabi ndingklukne sirahe mustakane Kanjeng Nabi didingklukne terus meneng suwi ngoten. Fanazala mongko temurun, maznazala mongko nuli temurun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wa qala lan ngucap sapa Jibril, kul ngucap sapa sira Muhammad. Ya Muhammad wallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan niki diterangne karo Kanjeng Nabi, pangeranku niki. Allahu ahad, Allahu samad, Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad niku. Kul
Dawuh sapa sira Muhammad, Fatiru samawati, ya pangeran kuki, pangeran sing dadekne pitu langit wal adilan pitu bumi. Ja'ala dadekake sapa Allah lakum maring sira kabeh min anfusikum saking awak dhewe nira kabeh azwajan ing pira-pira bojo ing pira-pira werna. Dadekne sepasang-pasang. Wa minal an'ami lan saking pira-pira raja kaya sing dadekne raja kaya azwajan yo kalih warna-warna, raja kaya ni yo warna-warna, menungso yo warna-warna. Suku bangsa, kulite macem-macem warna-warna. Sampai jempolane wong niku ora padha antara silan sijine. Mulane diarani cap jempol niku berarti gak iso malsu kan. Jempolane wong sakmene kae mulai zaman Nabi Adam sampai sakniki lho. Wis ana sing iso kene sing padha antara sijilan sijine. Sampai kena diganti, kena digawe tanda tangan. Cap jempol tok padha. Niki. Begitu pula tentang hewan raja kaya niku ya rena-rena, wedhus mawon rena-rena. Wedhus kacang, wedhus dumbung, wedhus macam-macam wedhus. Niki lho. Yadra'ukum dadekake sapa lan sira kabeh fi ing dalem telanaan. Semua dilahirkan saka rahim. Yani ngersakne sapa Allah, yakhluqukum dadekake sapa lan sira kabeh fi ing dalem rahim, ing dalem telanaan. Ai firrohimi tegese ing dalam telanaan. Laisa ora ana iku kamisli ngumpamani Allah apa sayun suwiji-wiji wa halu tawi Allah iku sami'u dat kang midanget al-basiru tur dat kang mirsani. Wis terangne karo Gusti Allah. Penting wong niku duwe tauhid dhisik, duwe keyakinan dhisik. Wong nek gak duwe yakin, gak duwe tauhid, mbok terangne neraka surga cek rada kangelan. Diterangne dosa ganjaran rada kangelan. Tauhid dhisik, percaya karo Gusti Allah dhisik. Ngoten. Suraka diulang karo Kanjeng Nabi tentang ilmu tauhid, tentang ilmu ketuhanan. Faqala mongko ngucap sapa Suraka ya Rasulullah arid alayya al-islama. Akhire Suraka gelem belajar ngaji. Akhire Suraka gelem belajar ngaji. Arid mintokno sapa sira menyampaikan sapa sira Muhammad alaihi ngatasi ingsun al-Islam ing Islam. Nabi jenengan menyampaikan tentang Islam datang kawula Kanjeng Nabi. Jenengan ulang kula tentang keislaman. Fa'aradu mongko mintokake sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasi Suraka al-Islam ing Islam wa hasunalan bagus apa Islamu islame Suraka. Niki wong sing igit-igit malah gak iso igit-igit. Nah, niki lho. Seperti gak dirasa balas dendam lho ya. Dhisik kae yo bare saiki wong delokan nglimpru nang kene. Lho niki tenan niki. Karo Kanjeng Nabi akhirnya tunduk. Hasuna api apa Islamu islami Suraka. Wis ra mikir hadiah sayembara 100 unta mau wis gak dipikir Suraka. Ngoten. Pun ngoten mawon ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.